Ini sego. Lalu lo gak tahu bang. Makanya saya tapi dia gak tahu. Boleh gak tahu. Mbak itu tolong. Aduh. Regulasi main isin. Nyapa to isin ya? Jadi pas beli makan mampir tapi isin. Omahnya lah tani gelami. Ulang tuh. Ulang nih. Ulang tembok dhuwur. Tani tembok dhuwur kuwi memang Mbak Wita tani omahku. Kan lowe to ada pemangan aja. Lah wae ya WA lanjiran kowe. Lor. Mangan kok ini. Yang nganggur kowe ya oleh. Oh, ning kono wonge akeh. Maksudnya anak wonge sampean kan akeh. Au. Beda kene. Berarti bu, di sana bakso kata prei ya? Iya, nek pas rene kita ceprei ya. Kita bareng riyo haji lho aku. Ngapa? Aku enek 10 dino ora aku. Masa lah? Oh. Oke. Ora proses ya, terus. Berikutnya gana? Terus ya toko-toko warung kan suka setengah hari kayak nggonku Pak Li Edek Lis kuwi kan yo ninggal. Dene wis 7 hari wis rewang terus. Sampean satu se DRU minggu goreng-goreng. Aduh. Enggak. Iya bangga bakul loh, aku betul isu ya. Oleh ada kita kan apa? Kalau lama itu benar ini soal kesik loh. Harus sih selesai lah. Pokoknya entek lah, tangi lontek harus sih selesai. Alah, kita tewe samono. Kita aduh, pasti colong. Abang gitu picat iki. No ya, ya ngono kan badine. Yo orang masuk itu tak mau. Tapi mau ngipis ya bro. Ipih ya cuma mendino iso jenenge. Ya masuk. Nyambung urip gitu. Iya wong sakit. Jadi kadang pokoknya ibaratnya kalau sebelum saya tapi mau ngipis suka. Aku ngalami mau ngipis banget. Iya, iso-isone dadek-dadek nih. Nanti kan mau ibaratnya berat kalau ini sekilo yo. Sing apik 14.8 wis 15.000. Kurang mau gitu. Iya emang ya. Lawe, tapi mantek to bisa. Bojoku ora mikir ngono. Iki seminggu iki urung diweke belanja. Minggu dinginane 75. Kan komo seminggu gitu 5 modal kali 12 bisa dino. Apa dino tak iki. Aku biasane mek njaluk ya seminggu mbok bayar 200 kuwi lho makmur uripmu. Maksudnya mangane sak tenang, gue juga terlalu menuntut pokok aku sih iso obah ngono ae. Mangan wis ora usah dadak bingung. Nek sayur tok nek tidak seminggu. Apa? Seminggu bisa. Teman-teman tak namanya dia. Empur saya. Kalau aku sumpah karena daripada aku gak tahu masak. Masukku mau supaya racun ora usah akeh kon kena besok dino nek pas nanti kan balik hampir belum aku daripada aku ora masak bisa.
Nanti per minggu, kira-kira. Oh. Aku lebih. Iya, tapi wong lek aku masak iki kadang-kadang yo sop, Iya, bubur, masak, tapi heeh, tahu tempe tahu. ngono kuwi. Masak. Aduh. Itu gua soto, kan bisa. Aduh. Ini nyamur aku karo takut-takut. Lah kono wis sing tak selehi lho kabeh wis nyeleh, tapi ya jenenge wong ki rezekine dhewe-dhewe ya cuma kan gak penak to lek karo bolo ngono kuwi. Oh, saya nak. Wes enek dhewe yo aduh. Oh, panas banget. Ada Aduh, Beh. Rasanya ketembus belum? Iya. Mari mami. Mami itu tutup. Apa nih? Besok ya. Apa tuh? Besok. Apa nih? Kowe dijak wis ora tau gelem apa. Gelem. Ra iso. Dengar aja kadang-kadang iku lho bekicot aku ki golek arek bekicot. Tadi waktu keluar ngono, tenang. Wis ta ra punya. Oh, ini tutup. Oh. Penting tapi Aduh. biasanya buka, misalnya orang tahu biasanya buka. Iya, Jarang buka. Endi tandane karo SMA ya? Ngarepe pas iki lho. Tanggalan berarti? Tanggalan iki lho. Iku kenang jam anu, apa jenenge? Iki lho, Ah. rawane. Wah, wis enak banget wis toh gaduh-gaduh wis. Paling enak dhewe pun nek sing ngalahi. Ini malah. Kering. Aja ngomong minyak lho. Iya. Lara campur kering. Aku bisa tahu ngorok kan. Konco SD cah lanang. Ngerti lah aku. Kering ya. Pas nang cowok kan aku ngono-ngono. Oh, sekali ucul waplok sak. Sampai sak satru lho. Tak satru sampai tuwek lah. Kering apa? Kering kayak kaget aku. Iya. Enak. Ngomong awal gini apa? Iya. Nah, kira kadang lebih ngomong kok tapi kan gitu ya. Ngomong tahun gitu. Baik kan ini berapa kali? Aduh. Ini nganu lupa. Ini mau kita. Ini mana itu? Apa jenengan apa? Bayang ini loh. Kita mau kalau ini akhirnya malah kembali gandoli kan kuwi loh. Namanya. Aku panas kok. Aja kok kakok. Lho yo Mau campur panas kok. Lah tadi lah ini kuwi kok